Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila al-musannif hadzal kitab Syekh Utsman Ibnu Hasan Ibnu Ahmad Asy-Syakir Al-Khubawi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlis utawi iki iku majlis atsani wal arba'un kan kaping 42 fi bayani tawadhu'i ing dalem nerangke bab tawadhu'. Majelis 42 ini menjelaskan tentang tawadhu yang ada di suratul Furqan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmani utawi pira-pira kawulane Allah kang Maha Rahman iku mubtada khabar utawi khabar ibadur rahman iku ulaika yujzauna utawi pira-pira wong akeh yujzauna kang den wales al-ghurfata ing omah panggung alladzina wong akeh yamsyuna kang padha mlaku sapa alladzina 'alal ardi ing atase bumi wa idzafatahum utawi idzafahe lafal ibad ila rahmani marang rahman litakhsisi untuk mengkhususkan wa tafdhili lan utamaake wa di anahum kronos tuhune ibad iku ar-rasikhun wong kang padha tumancep fi ibadatihi ing dalem ibadahe maring Allah ala anna ibad ing atase setuhune lafat ibad iku jamun abidin jamak dari lafat abid kata jirin kodene lafat tajir wa tujar lan tujar haunan hale enteng hainina hale enteng hale wong kang enteng au masyan utawa mlaku hainan kang enteng master usifa kang ten sifati bihi kelawan ibad. Nah, jadi siapa ibadur rahman itu? Ibadur rahman yaitu alladzina yamshuna 'alal ardi haunan. Orang-orang yang berjalan di atas muka bumi dengan enteng. Nah, makna dari enteng itu apa? Wal makna utawi maknane annahum stuhune ibad iku yamshuna padha mlaku sapa ibad bisakinatin kelawan sakinah wa tawadhu'an lan tawadhu'. Nah, jadi makna dari enteng itu haunan itu yaitu bisakinatin yamshuna bisakinatin wa tawadhu', yaitu berjalan dengan anteng dan tawadhu'. Wa idza khatabahum lan arikalane ngajak ngomong ing ibadur rahman sapa al-jahiluna pira-pira wong kang jahil qalu ngucap sapa ibadur rahman salama hale pasrah. Nah, dan ketika orang bodoh itu mengajak bicara dia salama pasrah tasliman pasrah temanan mingkum saking sira kabeh wa mutarikatan lan ninggal temenan laku marang sira kabeh la khaira ora ana kebagusan bainana ing dalem antarane kita wala bainakum lan ora ana ing dalem antarane sira kabeh wala syarrin lan ora ana Allah au sidadan utawa bener minal qauli saking qaul yusallimuna selamat fihi ing dalem qaul minal ida saking larani wal ithmi lan dosa wala tunafihi lan ora nafeake apa ayatul qitali ayat peperangan dinaskhihi krana nasihake. Nah, jadi makna dari khatibuhumul jahilun qalu salama itu seperti apa? Dia itu yusallimuna fihi minal ida wal ithmi. Nah, ketika orang-orang jahil itu mengajak dia berbicara, dia ini selamat dari nglarani atine orang-orang jahil itu, dan dia selamat dari dosa. Fa innal murad mongko stuhune kang den maksud huwal i'rad
berpaling anisubaha saking wong kang bodoh wa tarkum qabalatihim lan ninggal bandingi fil kalami ing dalem omongan. Nah, maksudnya yaitu orang-orang ibadur rahman ini, dia itu ketika orang-orang sufaha, orang-orang jahilun mengajak dia berbicara, dia ini tidak berpaling, dia ini tetap meladeni orang-orang itu, namun dia tarku muqabalatihim, dia itu meninggalkan bandingi, jadi tidak mengajak debat orang-orang yang, jadi dia itu tidak mengajak debat orang-orang yang bodoh gitu. Soalnya kan kalau ngajak debat orang bodoh itu kayak nyombongi orang bodoh. Nah, dia tidak seperti itu, sehingga yusallimuna fihi minal idai wal itsmi. Faru ya mongko den riwayataken Nabi radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allah taala. Nah, berarti ini hadis qudsi ya. Al kibriya utawi pira-pira wong kang gumedhe utawi pira-pira sifat gumedhe iku ridai selendang ingsun, wal adimatu lan sifat agung iku izari sarung ingsun. Faman utawi supane wong nazaani kang misah sapa man ing ingsun fihima ing dalem karone laqaituhu mongko nemoni sapa ingsun ing man finari ana ing dalem neraka wala ubali lan ora peduli. Rawahu Ibnu Majah. Nah, jadi dalam hadis qudsi ini Allah menjelaskan bahwasanya sifat gumede itu selendangku, dan adimatu itu sarungku. Maksudnya yaitu sifat kibria dan adimah, gumede dan agung ini hanya milik Allah. Barang siapa yang memisahkan aku dengan, barang siapa yang bandingi, barang siapa yang madani, barang siapa yang madani di dalam sifat kibria dan azimah ini, maka Allah akan menemuinya di neraka, dan Allah tidak akan peduli dengan orang tersebut. Qauluhul kibria utawi qaul lafat kibria iku ridai selendang insun, wal azimatu lan utawi lafat udmah iku izari sarung insun, yakni annahuma setuhune karone iku sifatani, sifat loro min sifatillahi ta'ala saking pira-pira sifat Allah ta'ala. Fala yang bagi mongko ora prayoga lil abdi maring makhluk ad-dhaifi kang lemah ayat takabbar yen to takabur. Nah, jadi lafat udmah izari dan kibria urida ini maksudnya itu adalah dua sifat dari sifat-sifatnya Allah, yang mana sebagai hamba yang lemah kita ini nggak pantas gitu loh, layam bagi ayat takabur untuk sombong. Ya kang den riwayatake ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol man utawi sabane wong dzikirtu kang disebut jenengku baina yate ing dalem ana ing ngarepe man falam yusolli mongko ora maca sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun dakhala mlebu annara ing neraka. Li anna sholata kronos tuhune sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi sallallahu alaihi wasallam inda dzikruhu arikalane nyebut ing asmane Rasul iku wajib indal Imam Thahawi mungguh Imam Thahawi fi kulli maratin ing dalam saben-saben ambalan. Nah, Rasul di dalam hadisnya ini menjelaskan bahwasanya barang siapa yang ketika namaku disebut ini dianya itu tidak bersolawat, maka dia akan masuk neraka. Nah, menurut pendapat Imam Thahawi, membaca sholawat ini dilakukan dalam berapa kali nama Rasul itu disebut, maka berapa kali pula kita membaca sholawat. Waqala ba'dul ulama lan ngendika setengah saking berapa orang alim, yakfi cukup fil majlis ing dalam majelis marratun wahidatun sa ambalan
apa maratun wahidatun saambalan wa in kuriro lan arikalane den ulang-ulang apa dikruhu nyebut asmane rasul kasajudi tilawati kaya dene sujud tilawah wa tashmitul atis lan ndongaake wong kang bersin. Nah, namun pendapat para ulama itu bahwasanya barang siapa jika dalam suatu majelis itu nama Rasul itu disebutkan berkali-kali, itu cukup satu kali menjawab sholawat gitu. Dianalogikan dengan tashmitul atis, mendoakan orang yang bersih. Nah, ketika flu itu kan beberapa kali atis, berapa kali bersin. Nah, itu cukup sekali saja kita mendoakan. Dianalogikan dengan itu. Wabihilan kelawan ikilah kaul yang kedua yufta paring fatwa. Nah, jadi kitab ini tuh mengambil fatwa kaul yang kedua. Wal afdalu utawi luweh utamane ayu sholliya yento maca sholawat alaihi ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama saben-saben mangsa dzukira den sebut apa asmane Rasul. Nah, jadi yang lebih afdalnya itu berapa kali nama Rasul itu disebut, berapa kali pula kita yang lebih afdal itu. Jadi kayak berapa kali nama Rasul itu disebut, berapa kali pula kita bersolawat. Namun kitab ini berfatwa pendapat yang kedua cukup satu kali dalam satu majelis. Intaha wus entek penjelasan. Waruwiya lan riwayatake an Ibnu Abbas an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin ora ana suwi-wiji illa kejaba wa firasihi kejaba iku ing dalem sirahe apa salsalatani rantai loro itu mau utawi salah siji salsalatani ila samai maring langit asabi'ati kang kaping 7 wal ukhra lan liyane ilal ardi maring bumi asabi'ati kang kaping 7 fa idza tawadhu'a mongko ari kalane tawadhu' sapa man yarfa'uhu ngangkat ing man sapa Allah Ta'ala bisal salati kelawan rantai siji alati fisamai ingkang ono ing dalem langit asabiati kang kaping 7 wa idza takabbaru lan ari kalane takabur wa Allah mongko menaruh ing salsalah menaruh ing man sapa Allah bisal salati kelawan rantai alati fil ardi kang ono ing dalam bumi asabiati kang kaping 7. Nah, jadi barang siapa yang tidak ada satu orang pun yang tidak, berarti semua orang itu di dalam kepalanya itu ada dua rantai, yang satu itu di atas yang satu itu diangkat, yang satu itu berada di langit, dan satunya lagi itu berada di bumi. Nah, barang siapa yang bertawadhu, maka Allah itu akan mengangkat ke langit, dan barang siapa yang takabbaro, maka Allah itu akan ngasorake seperti halnya di lapisan bumi yang ketujuh. Amr bin Syu'aib an abihi an jaddihi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyaru den giring sapa al mutakabbirun pira-pira kang sombong yaumul qiyamati ana ing dalem dina kiamat amsalu dzurri kaya dene semut kuda fil suratir rijali ing dalem rupa manungsa yuhsyahum nungkepi dulu kehinaan mingguli makanan saking saben-saben panggonan yusakuna den giring ila sejeni maring penjara fi jahannam ing dalem neraka yusama kang den arani bulas ta'aluhum ana ing atase mutakabbirun apa narul anyar geni wa yusqauna lan den siram min tinatul khibali saking lembunge neraka wa hiya utawi tinatul khibali iku asharatu ahlin nari peresan nanahe ahlun nar rawahul qudai. Nah, jadi barang siapa
Orang yang mutakabir itu besok ketika di hari kiamat di padang mahsyar, Yusar itu digiring di padang mahsyar, itu digiring seperti halnya semut kuda, semut yang sangat kecil tapi dia itu rupa menungso, dan dia akan dihinakan dimanapun dia berada, dan juga dia akan disiram dengan peresan nanahe ahlun nar, naudzubillah min dzalik. Dan di atasnya dia itu ada geni, jadi api yang paling panas. Qauluhu utawi qauli lafadzur adzurratu utawi adzurrah hiya utawi dzurrah iku annamlatu semut aswaghiratu kang cilik, ayyakuna yento ono sapa al mutakabirun pira-pira wong kang mutakabir, wong kang sombong, yaumal kiamati ono ing dalem dina kiamah, ala ghayati dhalli ing atase puncake kehinaan, wal haqarati lan hina. Jadi di hari kiamat itu orang-orang mutakabir itu akan sangat hina. Fayat mongko ngite sapa ahlul mahsyar ing fayat mongko ngite ing mutakabirun sapa ahlul mahsyari penduduk padang mahsyar, biarjilihim kelawan pira-pira sikile ahlul mahsyar. Qauluhu tawi qaul yang syahum nungkepi adzullu kehinaan ay ya'tihim tegese nekani ing mutakabir apa adzullu kehinaan mingkuli makane saking saben-saben panggonan. Jadi dia itu dihinakan di setiap tempat. Qauluhu tawi qaule narul anyari utawi lafat narul anyar ai asyaddu hararati tegese iku luweh banget panas bin jami'il anwa'in nari saking sekabehane macem-maceme geni. Jadi narul anyar itu geni yang paling panas. Qauluhu tawi qaule lafat bulas bidhamil ba'i kelawan dan domah bae wasukunil wawi wa fathul lami ba'daha sinin muhmalah wal khabaru bi fathil kha'i wal mu'jamatu wal ba'u muwahhadatu mawdi'un fi jahannam dan deleh fi jahannam ing dalem neraka jahannam yajtama'u kang den kumpulake fihi ing dalem jahannam swadidu ahlin nar nanahe piro-piro penduduk neraka. Wa ruwiya an ibni Hurairah annahu qala alaihi salatu wassalam salasatun utawi wong telu la yukallimuhum aradan aja bicara sapa Allah yaumul qiyamati ing dalam dina qiyamah wala yuzakihim lan orang bersake ing salasa wala yang turulan orang ningali sapa Allah ilahi maring salasa walahum iku keduwe salasa apa adabun azimun adab kang gede. Yang pertama yaitu syekhun zanun, ada 3 orang yang tidak akan dilihat oleh Allah, intinya itu tidak akan diperhatikan oleh Allah pada hari kiamat, yaitu yang pertama syekhun zanun, orang yang sudah tua namun dia berzina, wa mulkun kadzab, dan penguasa namun dia banyak kadzabnya, banyak bohongnya, dan wa'ailun mutakabir, dan a'il mutakabir. A'il mutakabir ini adalah orang yang fakir namun dia sombong. Rawahu Muslim. Qauluhu a'il utawi ucapan a'il ay fakir tegese fakir, wa qila dzul iyal, dan ucapake dzul iyal orang yang memiliki keluarga, alladzi la yuqaddiru kang ora kuwasa ala tahsili ing atase ngasilake hawaijihim ing boro-boro hajate
ayal wa yastakbiru lan sombong ayas ala yang jalu yakni la yatlubu orang jalu azakata ing zakat wa sadaqata lan sadaqah la yasalu lan orang jalu min baidil mali saking baidul mal minat takaburi krono takabur hada utawi iki iku athimun dosa li isali dharari krono ngasilake kedaruratan ila ayalihi maring keluargane intaha entek apa kalamuhu tauhi syariful hadis. Nah, ada 3 orang yang tidak akan dilihat oleh Allah ketika di hari kiamat. Salah satunya yaitu dzul ayal, orang ail, orang yang fakir namun dia itu gengsi untuk meminta bantuan, minta sedekah, minta zakat, itu gengsi. Udah miskin gengsi gitu ya. Nah, itu tuh dosa karena itu dapat li iswalid dharari ayalihi, bisa mendaruratkan keluarganya gitu. Rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man utawi sabana wong tawadhu akan tawadhu sapa man rafa'ahu mongko ngangkat ing man sapa Allah wa man utawi sabana wong takabur akan takabur sapa man wada'ahu mongko deleh ing man sapa Allah qala alaihi salatu wasalam la yadkhulu orang mlebu aljannata ing swarga man utawi sabana wong kana kang ana fang qalbi ing dalem atine mithqala dzarratin kaya dene sebesar biji sawi min kibrin saking takabur wa innama lan stuhune barang suara hijaban dadi hijab anil jannati saking swarga li annahu karena stuhune kibrin yuhawilu ngalang-alangi bera abdi ing dalam antarane hamba wa akhlaqil mukmin lan bira akhlaq wong kang mukmin kuluha saben-saben barang wa tilka utawi mengkono iku al akhlaq utawi akhlaq ya utawi akhlaq iku abwabul jannati pintunya surga al hadits waruwiya lan den riwayatake an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong tawadhu akan tawadhu sapa man ay yashraba yen to ngombe sapa ar-rajulu wong lanang min sukri akhihi saking sisane dulur lanange wa ma syaraba lan ora ono omben sapa rajul wong lanang min sukri akhihi saking sisane dulur lanange illa kutiba kecoba tulis lahu maring rajul sab'una 70 abane hasanatan kebagusan wa muhayyat lan den lebur anhu saking rajul sab'una 70 abane sayyiatan kebagusan wa rufi'at lan den angkat derajatuhu derajat man fi a'la illiyin ing dalem luweh luhure keluhuran. Jadi barang siapa salah satu dari sifat tawadhu yaitu minum sisa dari akhihi gitu. Jadi kalau ada teman kita yang minumnya itu tidak habis gitu, salah satu dari sifat tawadhu kita mau minum sisa dari teman kita maupun guru-guru kita. Wa fil khabari lan ana ing dalam khabar lama kharaja semangsane metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah saking Makkah muhajiran hal hijrah ilal Madinah maring Madinah wa dakhala lan mlebu babal Madinah ing pintu kota Madinah kana ana subhat dunya pira-pira wong sugih iku ya ta'allaquna kumantung sapa wong sugih bizima min naqati kelawan mengendalikan unta faqala gojeki unta apa pengen nuntun untanya Rasul. Faqala mengucap alaihi salatu wasalam usrukuha ninggala sapa sira ing unta fa innaha maqastuhune unta iku makmuratun den perintah fatsruku maka ninggal sapa agnia sing mamaha ing nuntun unta alaihi ing atase unta bahkan fa alaiha ing atase unta bahkan aslan ono
sapa annaqatu sapa annaqatu unta iku tataqaddamu maju sapa unta amamal askari ana ing dalem ngarepe tentara. Fakullama jawazat mongko saben-saben mangsa liwat sapa unta darara julin ana ing omahe wong lanang iku hazanun mongko bersedih sapa sahibuha sahibat dar yaqulu ngucap sapa sahibudar laukana lamun ta ana li kedue ingsun iku daulatan ing kekuasaan lakana mongko yekti ana sapa Muhammad alaihi salam doifi dadi tamu ingsun falama intaha mongko semangsane entek ila babidar maring pintu umahe Abu Ayyub al-Ansari barikat mandek sapa anaqatu naqah unta faja'alu mongko dadekake ya bakhusunaha sapa askar bakhusunaha gepuki ing unta falam taku mongko ora berdiri sapa unta. Fanazala mongko turun sapa Jibril alaihi salam faqala mongko ngucap angzilu turun sapa ingsun huna ana kene fa innahu mongko setuhune Abu Ayyub tawadhu lillahi krana Allah haina nazalta arikalane turun sapa sira ala babil Madinah ing atase kota Madinah wa'tani menemeni sopo annasu pira-pira menungso wa zayyinu lan padha menghias diyarahum ing omahe Anas wa qalu lan ngucap sapa Nas yang zilu turun sapa Rasulullah fi darina ing dalem omahe kita wa an Aba Ayyub al-Ansari qala wa an lamun ta ono sapa Abu Ayyub al-Ansari qala ngendika fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne Abu Ayyub al-Ansari ini utawi ingsun iku rajulun wong lanang faqirun kan fakir min aina yakunu saking ngendi ana li kedue ingsun qadarun kekuasaan indallah munggu Allah hatta yang zilu sehingga turun sapa Muhammad atau mampir maksudnya sapa Muhammad fi dari ing dalam omahku fa'ungzila mongko nurunake sapa Allah nabiyahu ing nabine Allah fi darihi ing dalam omahe Abu Ayyub al-Ansari ditawadu'i krana tawadu'e Abu Ayyub al-Ansari. Jadi ketika Rasulullah akan berhijrah dari Makkah ke Madinah itu orang-orang kaya di kota Madinah itu berlomba-lomba nemen-nemeni menghiasi rumahnya gitu. Nah, tapi ada satu orang yang tidak menghiasi rumahnya tidak menghiasi rumahnya karena dia itu rajulun fakir dan dia berkata kepada dirinya sendiri, siapalah aku ini hanya orang yang fakir, hanya lelaki yang fakir. Tidak mungkin Rasulullah ini menjadi tamuku. Nah, namun karena ketawaduannya Rasul Allah Subhanahu wa taala ini memampirkan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ke rumahnya Abu Ayyub al-Ansari. Karena ketawaduannya. Ping pindho iku paring wahyu sapa Allah taala ilal jibali maring pira-pira gunung kuluha saben-saben gunung faqala mongko ngendika sapa Allah ini utawi ingsun iku mukallimun dat kang duwei mukallim alaikum ing atase sira kabeh abdan ing salah satu hamba min abidi saking pira-pira hambaku fasamihat mongko sombong
sapa gunung takabara tegese sombong sapa gunung sapa aljibalu boro-boro gunung kuluha saben-saben gunung illa turisina kejaba gunung turisina fa innahu makastuhune turisina tawadhu'un bertawadhu lillahi karena Allah taala faqala maka ngendika faqala maka ngendika sapa Allah man iku man sapa ana faqala maka ngendika sapa turisina iku man sapa ana utawi ingsun hatta yukallimullah sehingga ngajak omong sapa Allah alaya ing atas ingsun abdan ing salah satu hambanya min ibadihi saking pira-pira hambane Allah walidzalika mongko krana iku kana ono sapa al kalamu percakapan bainahu ing dalam antarane Allah wa bainahu ing dalam antarane Allah wa baina Musa lan ing dalam antarane Musa alaihi salam alab turisina ing atase gunung turisina. Jadi Rasul Allah itu mengumumkan kepada gunung-gunung, aku akan berbicara dengan salah satu hambaku di atas pada salah satu dari kalian. Nah, gunung-gunung itu saling sombong kecuali salah satu gunung yaitu Turisina, di mana dia itu siapa sih aku ini bukan siapa-siapa sehingga Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan salah satu dari hambanya melalui denganku seperti itu. Nah, oleh karena itu Allah memilih Gunung Turisina untuk dijadikan tempat berbicara di antara Allah dan Nabi Musa alaihissalam. Wa tsalitsu utawi kang kaping 3 auha paring wahyu sapa Allah ila samaki maring iwak kuluhu saben-saben iwak faqala maka ngendika sapa Allah inni utawi ingsun iku mudkhilun bakal nglebokake Yunus ing Nabi Yunus fi batani ing dalem wetenge wahidun minkum salah satu dari kalian fatakabbara mongko sombong sapa samak kulu saben-saben sama illa samakatan wahidatin kejaba iwak kang siji waqala selan ngendika sapa samakah wahidah iku man sapa ana utawi ingsun hatta yaj'alu sehingga dadekake sapa Allah taala batni perut ingsun wa wi'au nabihi awake nabi ni Allah farafa'aha mongko ngangkat sapa Allah akramaha lan mulyaake lan mulyaake ing samakah wahidah bitawadhu'iha karena tawadhu'i samakah wahidah. Nah, ini karena kejadiannya Nabi Nuh yang ditelan oleh ikan. Nah, ini Allah Subhanahu wa taala ini mengumumkan kepada ikan-ikan bahwasanya aku akan meletakkan Nabi Yunus di perut salah satu dari kalian. Nah, ada samak itu pada sombong kecuali samakah wahidah, dan dia oleh karena ketawaduannya Allah Subhanahu wa taala menaruh Nabi Yunus di perutnya samakah wahidah. Warabi utawi kang kaping 4 iku auha paring wahyu sapa Allah taala ila tuyri maring pira-pira manuk kuluha saben-saben tuyur faqala maka ngendika sapa Allah inni utawi ingsun iku wadiun wong kang deleh syaraban ing minuman fi ihdakuna saking salah siji sira kabeh fi ing dalem ihdakuna ing dalem syarab iku syifaun
syifaun penyembuh linasi linasi kedue menungso fatakabbarat mongko takabur sapa atuyur pira-pira tuyur kuluha saben-saben tuyur ilan nahli kejaba tawon fa inaha mongko stuhune tuyur qalat ngendika sapa tuyur iku man sapa ana utawi ingsun hatta yadhuhu sehingga deleh sapa Allahu ing syarab fiya ing dalem ingsun farafa'aha mongko ngangkat ing tawon sapa Allah wa wada'ahu lan deleh syarab ing nahl fiha ing dalem nahl bitawadu'iha karena taketawaduannya tawon. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala ini mengumumkan kepada burung-burung, aku akan menaruh syarab omben yang itu bisa menyembuhkan syifaul nas, menyembuhkan manusia. Nah, burung-burung itu pada takabur kecuali nahl, tawon. Nah, tawon itu nggak takabur, tawadhu dia. Nah, oleh karena itu Allah menaruh nahlah atau madu, syarab itu yang dimaksud itu madu itu di tawon. Al-Asy'ari lan saking Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yub'atsu ngutusake sapa Allah ala ibadah ing bira-bira hamba ni yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat summa yumayyizu nuli milih sapa Allah al-ulama ing pira-pira kang alim fayaqulu maka ngendika sapa Allah ya ma'syarul ulama he kumpulane pira-pira kang alim ini utawi ingsun lam adau orang dile sapa ingsun fikum ing dalem sira kabeh ilmi ing ilmuku illa la ilmi karena ngaweruhi sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh falam adha mongko ora ndele sapa ingsun ilmi ing ilmu ingsun fikum ing dalem sira kabeh li u'adzibakum krana nyiksa sapa ingsun ing sira kabeh intoliku budala sira kabeh faqad ghafartu lakum mongko wis ngapurani sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Nah, jadi di hari kiamat kelak Allah Subhanahu wa taala ini akan memilih orang-orang alim dan berkata kepada orang-orang alim itu bahwasanya Allah tidak akan menaruh ilmunya kecuali Allah mengetahui siapa orang alim tersebut. Oleh karena itu Allah memilih dia. Nah, Allah itu menaruh ilmunya Allah kepada orang alim itu tidak untuk mengadabnya, tidak untuk menyiksa orang alim tersebut. Intaliku budala sapa sira kabeh faqad ghafartu lakum. Maka teman-teman wis ngapuroni sapa ingsun maring sira kabeh. Jadi Allah itu kelak akan mengampuni dosa-dosa orang-orang alim. Faqad ghafartu lakum. Alhamdulillah. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bisa bermanfaat untuk kedepannya, untuk kualitas ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa'alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.